saben-saben nampa nikmat saka Gusti Allah. Napa mawon wujuding kanikmatan, pinten ageng alitipun kanugrahan, pandai-pandailah kita bersyukur dengan harap nek pinter lek do syukur mesti bakal ditambahi nikmat ingkang kathah. Allahumma. Mboten ming Pak Gito karo Bu Sutinah. Estunipun Gusti Allah lek maringi nikmat dateng kita sedaya pun kathah apa gak sithik, Bu? Kathah napa sekedhik, Pak? Kathah. Sepakat nggih? Kathah. Jenengan nek cara kon ngitung saged mboten? Kok ora iso ngitung sebab napa? Saking kathah nikmat peparinge Gusti Allah. Teng Quran Allah dawuh. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lan lamun sliramu do pengin ngitung nikmat peparinge Gusti Allah. Latuh suha ora klakon iso ngitung krono saking katai nikmat peparinge Gusti Allah. Kalau penjenengan dungo, dungane diijabai. Priye Mas, walhamdulillah sukses. Nikmati ra karu-karuan. Wong ora njaluk diparingi kok. Mboten nyuwun diparingi pripun Pak Usman apa ana wong tabak paru sing donga kaya Usman itu. Ya Allah ya Rob. Mugi-mugi oksigen ingkang panjenengan ciptakaken dinsep menung sampe jaman Mbah Adam alaihi salam, Adam Smith, Mal Adam Malik, Adam Zurdan nganti Adam Kauman. Mugi-mugi pun telas Gusti telas matek wong begaru. Lah nek oksigen kentek dhewe ya mati kok tanpa njaluk Allah maringi alhamdulillah. Niki. Srengenge niku Pak ben wektu muter nang panggonane. Perputaran matahari niku midare ilmu antariksa namanya rotasi. Planet yang lain yang mengitari jur ono awan ono bengi asopoto sing sok njaluk. Mboten nonton. Ya Allah. Mugi-mugi amben enjing sengenge tukul mak bedunduk wonten wetan. Sonten sumrup wonten ing sisih kilen pun ngantos prahi Gusti. Prahi limang sasi mongso mbaku remuk kiyaine. Kek mboten prahi maun sakwene remak remuk mawon. Napa malih saken wonten rokok anyar jenenge Patra, walah jebul singkatan rego mbaku 40 rata-rata. Mandeke polsek ming polsek. Mula bar mbakon langsung dong anyari kendaraan anyar jenenge Pajiro panas njaba jero. Wong ing wedhus ra tundunga khusus ya Allah mugi paduka nukulaken suket ajeng kula ariti damel teden mendo. Nek mboten nonton suket kula ajeng nyolong godhong nangka Kang Sarno. Wong ing bebek ra ndru wiwil, Mbah. Ya Allah, mugi paduka damel kroco kalih yuyu. Kajeng tedhi bebek kula mendoke mlenu-mlenu. Amin. Allah Gusti Allah preso. Butuhane menungso ke apa? Allah preso. Niki nikmat yang kita nikmati bersama-sama, Pak. Bersama-sama ini bahasane politik secara koalisi. Kok ngerti koalisi? Calon Bupati Temanggung. Nek ana sing biayan. Engke. Nek kula ya ngerti politik barang. Ngerti koalisi. Nek wong Begaru ngerti ini isi koali to. Urung tiap pribadi diparingi nikmat cobi. Bu. Matur nggih. Jajal dieling-eling mawon. Sampeyan mbiyen jedul lahir nang alam donya pun gadah nopo. Jan mlarat-rat kerere. Ha persis sing gak pidhato kiye. Bu, jedul lahir nang alam donya saya nglebet gua garpa medal pun beto nopo. Kudung mon mboten beto. Ana kudu langsung njero dukune semaput. Mboten beto nopo niku bahasane Inggris mboten beto nopo nopo niku the bludget. Niku Inggris dadak nang Depok. Bu, jedul lahir nang alam donya langsung ngerti nopo. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a.
lan ingsun Allah sing ngersake kowe do lair saka guwa garba ibumu kahanane padha la tak lamuna syai'a do ora ngerti apa ora ngerti apa-apa kowe basane Prancis lula bu jedul lair nang alam donya langsung iso apa nyruntul munggah meco mecake gelas dom yang makne ora iso apa-apa saiki dipikir men tambah syukure Allahumma Allahumma wonten griyam pun gadah napa-napa leres rawuh mriki tak delok ya do gawa apa-apa ora nggo apa-apa mesti wagu sampeyan jenengan dugi mriki nandak wis ngerti apa-apa ngerti nek Pak Gito nganake pengajian leh rene mergo iso apa-apa sedaya faminallah kabeh peparinge Gusti mula wonten sedilipun ayat wonten surat Al-Qur'an surat Ar-Rahman satu ayat disebut ngantos ping kathah nek mboten klentu 31 kali fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban maka nikmat Tuhanmu yang mana yang kodustakan guys guys kok tuwek-tuwek lho nggih niki nek diangen-angen masyaallah iya ya sira lair onong donya orang gawa apa-apa orang ngerti apa-apa mbak ya padha ngrumangsana ya rabbi salli ala rasul Muhammadin siril ula wal anbiya wal mursalin al ghariqat man awala ya rabbi salli ala rasul Muhammadin siril ula wal anbiya wal mursalin al ghariqat man awala sallallahu ala nabi Muhammad oh iya ya lair nang alam donya ora nggawa apa-apa ora ngerti apa-apa sak wis diparingi nikmat sing akeh dong rumangsa nek kabeh peparinge Gusti ana sing kepanjingan derajat pangkat ana sing kesampiran bondo donya kula bagian ngelingake bondo dunyo bisa sirno derajat pangkat bakal oncat kabeh iku kanikmatan seko ngersa ning pangeran ya rabbi salli ala rasul Muhammadin siril ula wal anbiya wal mursalin al ghurihan man awala ya rabbi salli ala rasul Muhammadin siril ula wal anbiya wal mursalin al ghurihan man awala lo dewe kon ngrumangsa Allah sing maringi syukur tambahi nang Gusti Allah men ditambahi nikmate Allahumma wonten ayat sanes Allah dawuh inna a'dainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar temen kebagusan ingsun sun paringake marang sliramu kal kausar kaya wisangking okay kula panjenengan diparingi nikmat kebagusan sing kathah saka Gusti Allah ora kon ngijoli apa-apa Allah namung dawuh nang Quran fasolli mongko padha salato kenapa Bu muga-muga enteng lek padha nindakake salat Allahumma syukur kanthi berjamaah Allahumma ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyoyo. Lah nek riyo salat dewang pancen koplakan nyarang pandemi Pak Usman apret.